kita akan memasuki penampilan yang keenam yang mengisahkan di tanah para raja. Perselisihan besar muncul dari perebutan tahta Hastinapura. Peperangan membuat batas antara saudara dan musuh menjadi kabur. Menghadirkan pengkhianatan serta pengorbanan yang menyakitkan. Saat langit Kurukshetra menggelap, sebuah kutukan pun lahir. Mengiringi perebutan mahkota hingga ke puncak Himalaya. Mari kita saksikan penampilan dari kelas 12G dengan judul Irsya Angkara. Selamat menyaksikan. Prabu Pandhu iku raja ing kerajaan Hastinapura sing kandha wicaksana, adil lan duweni jiwa kesatria. Panjenengane pimpin negara kanthi kebak tanggung jawab lan tansah junjung dhuwur nilai kebenaran lan dharma. Nanging takdir ngendika liya, amarga sawijining kutukan Prabu Pandhu ora bisa duweni keturunan kanthi langsung. Ing sisih liya Dewi Kunti yaiku permaisuri Prabu Pandhu ing misuwur pinter, setya lan suci atine. Panjenengane nduweni anugrah awujud mantra sakti sing bisa nyuwun putra marang para dewa. Kanthi indhen Prabu Pandhu, Dewi Kunti gunakake anugrah kasebut kanggo jaga kelangsungan kerajaan. Saka anugrah para dewa mau lair putra-putra sing ing tembe mburine dikenal minangka Pandhawa 5. Yudhistira yaiku putra pembarep saka Pandhawa. Panjenengane dikenal minangka pribadi sing paling wicaksana, jujur lan adil. Yudhistira tansah ngutamaake kebenaran lan bisa ngendhaleni hawa nafsu. Bima duweni awak gedhe lan tenaga sing luar biasa. Wateke teges, wani lan pangesetya marang keluarga. Senadyan katon kasar, Bima sejatine duweni atus alus lan tansah mbela wong sing ringkih. Arjuna yaiku satria pemanah paling unggul ing jaman. Panjenengane pinter, tenang lan alus budi. Sakliyane keprikelan memanah, Arjuna uga dikenal adab asor lan manut marang guru. Nakula Sadewa Nakula yaiku salah siji saka satriya kembar. Panjenengane dikenal ganteng, cekatan lan pinter ngerumajaran. Sadewa yaiku sadulure Nakula kang kembar. Panjenengane dikenal paling pinter lan wicaksana ing babagan ilmu, pengetahuan lan perbintangan.
Satewon duweni sifat adab asor, setya lan pinter, manehi pitutur. Pandhawa 5 mulangake yang bedani sifat lan keprikelan dudu alangan. Prabu Pandu bertapa di puncak gunung yang sunyi. Dari gemerlap istana Hastinapura, Prabu Pandu Dewanata duduk bersila dan menghilang. Irsya Angkara. Perang Bratayuda yaiku perang gedhe sing kedadean ing padang Kurusetra. Perang iki ngadhepake rong keluarga gedhe keturunan Raja Barata yaiku Pandhawa lan Kurawa. Perang iki ora dumadi kanthi dumadakan, nanging amarga rasa iri, dengki lan ambisi kuwasa saka pihak Kurawa sing kepingin nguasani kerajaan Hastinapura sekabeh. Pandhawa sing dikenal jujur lan tansah njunjung dhuwur dharma bola-bali diperlakukake ora adil. Padha diapusi nalika dolanan tadu ding asingake menyang alas lan dirampasi hake marang kerajaan. Senadyan Pandhawa wis nyoba nglewat talan tentrem, Kurawa tetep ora gelem nampa. Pungkasane perang gedhe ora bisa dicegah. Bratayuda dadi pralambang peperangan antarane kebenaran lan kadurjan. Ya apa iki ya Allah. Langsung buka wis kesuwen. Dua. Ing pali peperangan iki ana tokoh licik sing dadi dalang kerusakan, yaiku Sengkun paman Kurawa sing kebak tipu daya. Heh Duryudana ponakanku sing gagah perkasa, Pandhawa saiki saya wani dan ora enggal dicegah mesti bakal ngerebut tahta sing kudu dadi dhuwitmu. Aku ora bakal ngidinake dheweke menang, Paman. Apa maneh rencanamu? Aku kepingin Pandhawa sirna. Tenangno atimu Duryudana. Kakuwatan dudu siji-sijine dalan. Kanthi tipu daya lan siasat, Pandhawa bisa kita tumangake tanpa ngetokake tenaga kita dhewe. Hahaha. Kandhana nongko, aku siap nindakake apa wae demi poso. Dolanan dadu bakal dadi senyatane. Yudhistira ora bakal bisa nolak tantangan. Saka kono, karusakan Pandhawa bakal diwiwiti. Kanthi tipu muslihate Sengkuni lan ambisi Duryudana, wiji perang Bratayuda saya tuwuh. Talan tumuju kerusakan wis kebuka, lan takdir gedhe umat manungsa wiwit ditemokake. Rencana Sengkuni banjur dilakokake. Undangan dolanan dadu dikirim marang Pandhawa. Yudhistira sing tansah junjung dhuwur pakurmatan lan paugeran satriya nampa tantangan iku tanpa curiga. Panjenengane ora ngerti menawa dadu sing digunakake wis dikuasani dening tipu daya Sengkuni. Ayo dolanan iki diwiwiti.
Muga-muga kabejan milih wong sing jujur. Aku dolanan dudu mergo srakah, nanging kanggo njaga ajining diri. Hahaha. Dron, Pandhawa saiki wis ora duwe apa-apa. Duryudana, aku sumpah bakal ngremuk pupumu. Yudhistira wis kalah. Malah bojone uga dadi kagunganku. Gawa Drupadi menyang kene. Aku teko ora dadi abdi. Aku mung pengin takon, Yudhistira kuwi masang awake dhewe dhisik apa aku? Yen dheweke wis kalah marang awake dhewe, mestine ora duwe hak masang aku. Pitakon koyo ngono kuwi abot kanggo wong wadon, Drupadi. Dharma kuwi ora tau abot kanggo wong sing jujur. Lunga mrene Drupadi. Yen kowe saiki wis dadi dhewekku. Iki penghinaan, sumpahku ora bakal tak lali. Nanging dadu iku ora maneh ana ing sisi kebeneran. Siji mbaka siji Pandha Pandhawa tiba ing tangan Kurawa. Nganti pungkasane Yudhistira kelangan kabeh kerajaan lan sedulure dhewe. Dewa, yen keadilan isih ana, lindungono ajining diriku. Nalika kain ditarik kanthi paksa, keajaiban kelakon. Kain sing nyelumbungi Drupadi ora entek-entek, seniadan ditarik bola balik. Iki dudu mung keajaiban, nanging pratandha yen keadilan lan pakurmatan wong wadon dilindungi dening kekuatan sing luwih luhur. Ing palairu Hastinapura, rasa isin, wedi lan gumun nyampur dadi siji. Amarga bebener pungkasane nuduh yen Kadurjanan ora bakal tau ngalahke Darma. Nesu Pandhawa saya jeblok, nanging demi netepi janji lan paugeran Pandhawa nampa paukuman pengasingan sajroning 13 taun. Sakwise kelangan kabeh amarga dolanan dadu, Pandhawa ninggalake istana Hastinapura. Padha mlebu alas jembar sing sepi lan kebak bebaya. 12 taun suwene Pandhawa wis urip ing pengasingan adoh saka kamulyan lan kemewahan kerajaan. Para sedulurku, kekuatan iki kudu kita jaga. Sawijining dina, Kurukshetra bakal dadi seksi pembalasan keadilan. Alas iki mulang ketahanan, saben tatu iku piulang. Awak bisa wae kesel, nanging tekad ora kena ambruk. Nanging alas dudu papan kanggo kelemahan, nanging papan kanggo gembleng kekuatan lan keteguhan jiwa. Ing tengah ademe wengi lan panase awan, Pandhawa ngelatih awake dhewe-dhewe. Awak padha ditempuh dening alam, pikiran diasah dening kesangsaraan. Ing pinggir kali sing bening, Arjuna ngelatih keterampilan lan konsentrasi. Saben panah dilepas kanthi tenang lan kendali.
Panah iki ora mung kangge ngalahke mungsuh, nanging kanggo netepake dharma. Elinga Arjuna, kekuatan sejati lair saka keseimbangan antarané raga lan jiwa. Tahun demi tahun kepungkur Pandhawa jiwa kepemimpinane panjenengan sumedi nerenung kesalahan ing jaman kepungkur lan nyiapake diri kanggo mimpin kerajaan kanthi luwih wicaksana. Pengasingan iki dudu paukuman, nanging sawijining ujian. Kita kudu bali minangka manungsa sing luwih adil lan bijaksana. Tahun demi tahun kepungkur Pandhawa ora maneh dadi pangeran sing kebuang, nanging wis dadi satriya sejati sing ditempuh dening alam lan kesangsaraan. Saka alas sing sepi iki lair tekad gedhe kanggo netepake kebenaran ing medang Baratayuda. 12 tahun pengasingan wis kepungkur, awak Pandhawa saya kuat, pikirane saya landhep. Nanging ujian durung rampung, Pandhawa isih kudu ngelakoni setahun penyamaran tanpa kena dikenal dening sapa wae. Yen penyamaran kebuka, pengasingan kudu diwiwiti maneh saka wiwitan. Masa penyamaran wis rampung. Pandhawa nutuhake jati dirine ing ngadepe jagat. Tuntutan hak 5 desa diajokake maneh. Nanging Kurawa nolak kanthi kesombongan. Mula loro pasukan gedhe padha papasan ing padang Kurusetra, siap ngorbanake kabeh. Trompet diunekake. Gederang perang ditabuh, panah padha mabur, padang padha adu lan bledug perang kebak ing udara. Baratayuda banjur kawiwitan. Nakula lan Sadewa jaga sese pasukan, gerakan cekatan lan teratur. Dina demi dina wis kepengker ing padang Kurusetra. Srengenge tansah munggah lan tilem dadi saksi gedhe padang kesatria. Perang ora mung adu tenaga, nanging uga ujian keteguhan ati. Pandhawa tetep jeg-jeg ngadeg senajan lelah susah wiwit ngliput ati. Pasukan Kurawa wiwit goyah, kepercayaan diri padha sirna. Kemenangan sing biyen dirasa mesti saiki malih dadi rasa was-was. Panah-panah padha adu ing udara. Nalika rota kereta kerna kecemplung ing lemah, Krisna maringi pratandha kanthi ati kang abot. Arjuna ngeculne panah pungkasane karna gugur minangka kesatriya agung. Apa iki pungkasan saka kabeh Bima? Iki pungkasane Adharma. Kanthi siji ayunan kodhok, Bima ngantem Duryudana. Raja Kurawa ambruk, kekuasaan sing dibangun saka keserakahan Bukasa runtuh.
ing tengah geger lan rusuhe perang Bratayuda isih ana siji tokoh sing dadi oyot saka sekabeh. Alo Sengkuni dheweke penghasut panyuruh Dibudaya lan penyusutan sengit antarane Pandhawa lan Kurawa. Saiki takdir nuntut dheweke adep-adepan langsung karo Bima. Bima, perang iki ora kabeh salahku. Aku mau maringi pitutur. Pituturmu iku racun. Amarga omonganmu para sedulurku nandang sangsara. Bima maju selangkah, godha ing tangane gemeter. Tatu amarga ragu, nanging amarga nesu sing dicekel suwe nganti pirang-pirang taun. Kanthi siji ayunan sing kuwasa, Bima ngantem Sengkuni. Awak sing kebak kelicikan iku kelempar lan ambruk ing lemah Kurusetra. Dibudaya sing suwe nguwasani Hastinapura, pungkasane sirna ing medan perang. Saka cerita iki manungsa sinau yen bebener bisa wae telat nanging ora tau kalah lan keserakahan. Kamenangan iki dudu kanggo Gomonggo, nanging minangka keadilan. Muga-muga kraton iki jejeg ing dasar keadilan lan kejujuran. Perang Bratayuda wis rampung, lebu Kurusetra alon-alon mudhun. Minanggalake sepi lan kenangan pahit, Pandhawa ngadeg minangka pemenang, nanging atine kebak prihatin amarga akeh nyawang sing gugur. Sekali lagi beri tepuk tangan yang meriah. Penampilan dari kelas 12G ini kisah mengajarkan bahwa keserakahan dan perebutan kekuasaan hanya akan melahirkan penderitaan serta perpecahan bahkan di antara saudara sendiri. Semoga penampilan yang luar biasa ini dapat mengingatkan kita akan pentingnya menjaga persatuan, kejujuran dan juga kebijaksanaan dalam setiap langkah kehidupan.